kersa. Tresno muginaryo tombo susah jro ning badanku Bang bagus andhet rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno ya sampun nggih nggih yen wis tresna ora bisa dipisahke lho siang pantara ratri mong eling maneh sing ati setiaku bisa anduweni barang sang dia sulasmi
Mas Koirul. Woi. Ayo tresnamu kinarya tawa ning batinku Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna sanadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dan wis tresno ora bisa dipisahno. Terima kasih. Nggih, Pak Carlik matur sembah nuwun, Mbah Damiri matur sembah nuwun cekap semanten nggih. Wah, Ndara Putri. Terima kasih, Mbak. Nggih pripun? Nggih. Sampun. Mun kuwatir sedaya uga ramen sampun kula cepak-cepakke kagem jenengan babaran. Iya. Sampun iki wong meteng tuwa kok linci pengen iki lanang ta wedok ya? Lanang nggih Ndara, weleh. Kados ngoten. Niki medang kamulyan neruske bapak aku iki Tanjung Enem gak bos iki piye lah kok iso lakone apa pripun rasane Ndara aduh kesel pagel ting terenyeng walah masake banget nggih mungkin upami ajeng babaran kula niku nyuwun paringi lancar ya Ndara nggih mugi-mugi slamet jenengan kalih Kang Putra aku kayak merasakan sesuatu kenging menapa Ndara lho iki dak Gusti Putri arep babaran tolong ya tolong induk miki abot nduk tulungi tulang Kalau mangsane suaramu banter lho iki nganggo mic kok ora kuat banter. Ya wis rasa ngono ngono. Niki mau kula rak catur kalih bendarane kula. Terus napa? Darbane panjenengan wonten pepukuran utungi abdi-abdi. Arep babaran. Nggih, sing babaran. Yen kono apa beneran? Mene ana sabiyantu kelawan garwaku adane lho. Lho kok moh? Piye iki kula mesti? Wedi apa? Wis sepuro masuk kuwi ana kanca ruangmu. Moh, kok cepet-cepetan iki? Kaya ngono. Nggih. Ya diatur bayine dibopong digawa mrene dak ya kaya ngono to. Bul, pas metu ta urung, Bul? Ini meneh tok. Ya segelok meneh. Ayo, rambutnya pendek, Pak. Monggo, Ndara. Diajeng adane. Kenapa kelawan putraku? Ora kontra menungso. Ora usah dadak ngendikan sing kaya mengkono. Pendho. Ya cisin kuwi. Coba waspadake. Kawujudan putraku. Kenapa kau jutaan putraku sing kaya mengkono?
Apa diaji? Si Adaning Rom sadurunge panjenengan boyong. Mesti keman piyambakipun nate tumindak selingkuh kalian kakung sanes, Kang. Kaya mengkon. Iji, cedhak boten putra Diaji panjenengan. ngadening. Apa ya pancen bener lamun tok sak durunge kaboyongane Tanjung Anom. Sliramu wanit carep aspor kawan bioli. Diaji. Ora sah dadak rumah. Ora sah koro. Malok kok, Pak. Sesunya yang kula ngakoni menawi sedaya kang piyantu dhumateng kula menika lepat. Ora tinane maling kali aku. Lamun tok pengen aku malok kok. Milih becik luwih prasaja. Derajatku krokot tak boyong ana ing Tanjung Anom tak unggah kepot. Sebut nggih gawe kuncangan asmaku nang ngono. Apa isih kurang nggon kowe saka Tanjung Anom. Nganti itu bendakmu sing kaya ngono ae. Perkara wis cetha. Wis iku. Ora gelem jujur lawan atimu dhewe. Apa sing kudu mindah kon ya? Amun to wis tempriyo. Sak dhewe boyong. Iki ngopo? Nalika semono kowe ngandhakake sing lembat. Ngono kuwi yo semane lebih tresno. Nanging gak sendiri. Wis ana sing jawab lawan saya. Saka rumah satuan Sno lawan kowe. Kulo wis ngaku. Kan. Iki harus sing koyo ngono. Jangan-jangan ngomong. Ora ana bisa cengkang kanggone adane ngremoni Tanjung Anom. Minggat. Pripun, Kang Mas? Saiki cetok punjering kaluputan kipaing foto ana ing adane. Kang Mas, sakmenika panjenengan ngraosaken pripun rasane diselingkuhi to? Kula nggih ngoten biyen nalikane panjenengan tinggal seneng kalih Adaning Rom nggih lara ati kula. Kanggo nebus kabeh kaluputan lawan sliramu. Komplange ndapar kaprawis waren tak balekke Mas sliramu. Panjenengan rasakaken kula, Kang Mas. Adaning Rom ninggal ke Tanjung Anom. Mitungkas lamun to ana apa-apa ning Tanjung Anom ora entuk nutu Adaning Rom. Tak jaluk sawise sliramu lenggah minangka garwa prameswari tembung sak klimah tindak sak pecak kudu bisa dadi patuladan. Injih, Kang Jumbuh Mas. pangandikane Adaning Rom becik ketitik ala ketara.